Satu tema lagu terspesial di sini bareng Turangga Jaya Kusumo sudah terlampilkan ye. Oke, ini juga ditawarkan kembali ya Kak Ica ya. Barangkali ada atensi boleh. Boleh sekali. Boleh tentunya. Mas Yop panas tetap semangat ya Dek Lydia Harus Safira. tetap semangat ya. Tapi iyo kok Mas, Ini ada Doro alhamdulillah. Bendol, ada Ngek, ada Sumini dari Ngancar hadir juga. Fan-fan hadir panjenengan Mbak Lydia Safira. Oh salah. Orangnya di belakang panggung. Oh, tidak kelihatan ya makanya ya. Ayo kalau berani maju ke depan yo. Ayo Sum. Boleh ayo Bendol, semoga. Dan Ngek, siapa? DGS. Bedas ya. Oh. Lebih mau dibikin. Bendol kok bedas. Saya ketemu tapi. Iya, saya lagi Isa ya ta. Orang dikedangi malah mulai no. kok. Ya sudah, alhamdulillah ini penontonnya juga sangat hiup ya Mas Heru ya. Tentu sekali nggih Bu. Nggih, mboten panas ta Bu? Mboten. Mboten. Kae iup, Alhamdulillah. tapi sing panas atine kancane. Aduh. Iki mesti Curhat napa? ceritane Mas Heru iki mesti iki. Curhat napa Mas Heru? Iya, atau Bu Maya. Iya, ya sudah. Dikasih apa ini? Oh, liane ada. Sing genah ngono lho lah omongi. Apa? Oh, ini ada request dari Big Boss-nya Mbak Ica. Oh, bose. Oh, Kasunyata. Oh ya. Kita berarti tepuknya ya. Oh iya, sama sih nyanyi. Aku dari sini. Duh, Oh sama kok Jeng. kono. Orang Kenapa sandal kok ki, mendelik ya? Mendeli. Mendelik kenapa Mas Mendeli Heru? orang piye lah mendeli. Mas Heru dari situ Mas Heru. Oh, aku tak neng kene, aku delik nanding kendang. Iya, Oh sudah. ya sudah. Dikasih kembali terspesial Joyo Kusumo. Satu lagu terspesial bareng Turangga Jaya Kusumo. Aku coba laran ini yo Dek Lydia. Oke Mas Heru. Aku sayang tenanan loh sing iki. Sing iki Alambel, ora percaya. ora gampang nopo lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nopo kasunyatane tresno. Kowe sumatik wong liya. Ngapuranan aku yen ninggalke sliramu, nanging atiku wis dudu duwekmu. Gusti tansah krungu apa-apa nyuwunanku, muga kowe entuk enggal tresnitiku. Alat-alat gak bisa. Sakno. Kayak lakonnya sak kae karo Tapi durung lilo kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembang mekarono ing ati. Nanging dudu aku iya. cukup laleno timbang atiku lara. Apa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa ninggalake aku sumanding wong liya.
ingkang sing tak topo sebesane kembang karo tone ati saking tutu aku timbang ati poloro pasti besok kiri lagi aku Sumanding wong liya Lilahno atiku sumanding wong liya Lah tekan gon ya, sejakno ya. Kasih tau wis. Oke, Mbak